Yes. Metu pesanan kaya kaya ngene. Kula nuwun Pak Paniran. Assalamualaikum. Kok gak medas blas iki gak nyauri pote batin tok kok piye? Assalamualaikum. Alhamdulillah. Iki aku kedarang-darang kesorang-sorang. Saka Petruk, saka Brangkulon rene nanggone Pak Paniran menggos-menggos nganti anakku tambah kangsik. Heeh. Sik tak benekne sik. Nyanyi ngomong bluduk sapa mang? Oga to. Ngaturaken wilujeng dalu Bapak Ibu para tamu kakung saha putri, kula nuwun. Kula Petruk kantong bolong kang sowan tinimbalan saking keparengipun Bapak Paniran sekalian Ibu Sulastri wonten ladan kledhok mriki karepe ken gayengke swasana Pakde ning yung papunten niki kadang kula kinasih Kang Masku Gareng kok rong teko yahene iki pok nyimpen nanggone rondo pok piye leh Rang Gareng wah bocah iki mau nak randang dhewe tembang kangen ra metu kok. Ayo Pak Dipur, tembang kangen ditayubke Kang Mas Gareng bentang metu. Nggo sompretan barang iki teko-teko kok langsung nggo sompretan. Ora ngerti to, Le. Piye, Kang Mas? Aku ki sedih. Sedih ngapa?
aku ki ndak duwe anak siji. Lah iki pancen iki mlaku rene iki ndek anak aku lak ndek anak siji jenenge Rudi Irawan. Lah kok iso? Celukane Rawan. Ndek bengi rong dina iki gak balik ning gendingan ki enek tulisan minggo ngalor Rawan kecelakaan. Lah aku yo nangis blas. Oh, alah layak to yo kok darang-darang to Kang, Kang. Lah ya tak delok tak darang-darang iki dibake Rawan iki rambu lalu lintas ke Rawan kecelakaan dalane glondor. Lah bareng anaknya sini mbok ditekokne polisi nak anak ilang. Lah aku gage-gage ning polisi. Lah kene tulisan polisi 300 meter. Lah itu wong e dhuwure 300 meter ya bongkon aku. Sing goblok e kowe kuwi kok Kang. Goblok piye? Kon sinau lampu tewu mulane kaya. Lah aku ya manut apa catetane ning kono to le aku ya gagas. Lah nek 300 meter lah iki ngepruk ndasku mesti ajur kuwi aku. Maksude 300 meter ki jarake ngono lho Kang. Oh, maksudnya jarake kok kene teko ngon kantor polisi 300 meter. Heeh, oh, kok ora kok polisine 300 meter lho rupane kaya apa ngono. Ya berarti sesuk tak laporan. Heeh, sesuk laporan. Iki jane iki awake iki kalih kanggon lho. Piye? Lah iki bengkring kaya ngono Petro. Iki kepepet petroke mergo mau gak masalah. Zaman kemajuan. Piye? Gareng karo petro isin watak awak lemu gak masalah. Ora dadi wong nyatane dhisik awake dhewe sobone padepokan takarane dangkel gedang. Lah la saiki pakane iso terep ora lemu to le. Iya no. Lah mulane kuwi aku jan elok alhamdulillah. Iki swarane sapa? Nggone Pak Paniran. Mosok Paniran digawe. Eh? Aku dhewe meneng isor kono isin aku. Isin? Heeh, lah ya ning isor kono iki malah ning kene. Anakmu opene sing ning kulon kono. Aja mangamang. Awong nak kanggo mesti nganake wong kok. Ora nganake wong saiki sing ning Jakarta kok dadak kok genah. Oh, ning Jakarta ya wis. Oh, saiki bojoku genah tengah iki ora ngerti. Sing tengah kuwi ya. Oh, lha kuwi tengah iki jane elok. Oh, iki alhamdulillah lho. Mbok rondo teles. Oh, tenan. Kuwi ngerti apa ora? Nggih. Ika jeneng Ika. Ya kondang-kondang iki ya alhamdulillah. Kuwi ngerti apa ora tanggal 17 Oktober kuwi? Ngapa? Kuwi ning Malaysia lho iki. Iki? Heeh. Wis jalane hukuman gantung rono ki. Wah. Hukuman gantung ayu-ayu maneman te gantung. Lah ya mau ana gantung aku mesti ning ngisore. Ya maneman ya tenan. Bagas. Ning ngene ya elektro. Alhamdulillah ndarek bunga awak dhewe iki sowan ngene Pak Paniran. Iki mahar Pak Paniran. Paniran. Wong iki dadak kowe iki dadak cerewet lambe kucut salah mbok wis. Ayo tak benerne to Kang. Ya jenenge awakmu ki wong tuwa aku dadi adimu ki nak kowe kleru ya tak elekne. Aku ya ngerti. Nah adikku ki Petro iki kurang sifat jangkepe kurang. Kurang opone? Lah aku nyatane tak tekokne romomu dhisik nak aku lahir genang ngene ibu beban. Lah kowe nang kebon lho. Oh gak nang kebon. Lah nang kebon aku nang ngene biban genah. Bidan. Sing tukang kae nggon periksaan nggon bayi. Kae iki bidan yo Kang. Lah ngono aku jeneng iki bidannya jenenge biban. Kok ngono. Iso ngono to? Lah jenenge biban ning jabatane iki bidan. Lho ngono lho maksudku. Oh jenenge. Oh lha iki sing ra mletik kowe to, domongi kok. Kok jane lho. Iki aku sak sene karo. Iki alhamdulillah iki nderek mangayu bagyo sing dadi mantan iki ya penyanyi. Iki ya penyanyi. Jane lho Mbak sapa to, Dik sapa? Mbak Hani. Nggih alhamdulillah mulakno kok kene iki awake dhewe iki nyambet gawe nggone dulure dhewe kanca dhewe. Kanca dhewe. Dadi aja pentingke leh golek dhuwit sepentinge ngrakeke pasar duluran. Iya. Mulakno mengke nek kowe iki bali disangoni alhamdulillah nek ora sesuk genahno. Kowe iki ya ora cetho neh kok Kang. Ya ora cetho lah kowe kok tak teng teko kene ra di. Mah kure tak teng ning ndi? Aku dong bringkil kono. Oh dong bringkil alhamdulillah. Ndek meng ngene Mbah Gajah saiki dong bringkil. Lowong kae nang gone Mbah Gajah kae aku dipecat kok kono. Iya lha kowe ketungkep bae bola-bali. Nggih. Heeh. Loh, aku angger bayar tak utang terus opo pitekne piye yo? Ya ngasih amoh ya tetep utang ya bosok no. Kok ya jan banget men. Wong aku ki yo mung kaya kemu ngono kae nek kon bayar larang-larang yo gue eman no. Ya eman. Sik le aku tak ngamatke udut sik ta. Ya. Alhamdulillah. Rokokmu apa Kang? Rokok jingasu. Kok jingasu? Siji loro telu kae lho. Ji Samsu. Lah ngono aku jenenge Ji Ngasu kok. Oh dadak kok genah. Iki pok kono ki nggane wong bodho tok ya. Lah la ki jane lulusan SMA to. Aku SMA. Ya senajan kaya ngopo aku ki SMA. SMA wis iso nglanjut. Alhamdulillah lah kowe kok SMA ne kemlinti men. Lah piye? Lah SMP SMA ki pirang taun to? SMA ki mung 3 taun. Oh, lah yo SMP yo 3 taun. Lah aku lek SD gak kemlinti. Lho. Lah ya prayo dhuwur SMA to Kang? SMA pirang tahun? 3. Lah aku SD pirang tahun? 6. 6 kae 3 kae ndi?
Poyak ke 6. Lah iki goblokmu, aku wis 6 taun gak kemlinti, kowe 3 taun kok kemlinti. Kok aku sing bogang kok kene to, Dik? Ya padha koplake wong kene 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 iki wae buruh golek duit kok. Ning tenan padha koplake yo, Pak. Ya tenan. Paniran iki yo sembodo ngupeni wong koplak diparani. Wis tenane. Awak diteko dicocosi sarap apa mak nggih yo, Jan. Masa aku rong entuk panganan aja. Aku wis alhamdulillah teko dikeki mam yo daginge gedhe-gedhe. Daging apa? Oh, daging kek tak kek daging ayam leh masak tapi enak banget. Lah kok iso? Lah sir iki daging tak kek gamburi. Enak siji gedhe tak geget laos. Wait nang ya. Lumayan kena nggo tombo panu ning usus. Panu piye bosok lambeku wangor kok. Ayo ben banget temen. Ngelih tenan leh alhamdulillah. Iki jan elok tuh para tamune sak meneh biyane. Wah, tenan aku ki yo. Aku bareng lagi iki. Ya ya tenan aku lagi suwan temen iki jane nek awan abengi nggih kados codot enten iki melumprah. Ora dadi apa, Kang? Bareng diculoki karo video syuting endi iki? Dani. Dani. Dani apa Dani? Dani saking Kunduran. Oh, saking Kunduran. Alhamdulillah bening gambare murah kan. Gambare bening. Bareng diculok lampu gedhe awake dhewe kaya wong disulok kodhok. Persis. Iya, alhamdulillah suka para suka le. Iki ngucapne dumateng teman-teman kekalih, muga-muga dadi keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Tambahine. Piye? Fidini fidunya wal akhirat. Oh, apa kuwi? Amin. Artine le. Fidini fidunya iki artine. Fidini fidunya wal akhirat iki kandhane Mbah Yayi, kandhane Mahmudin jarene fidini iki ning donya. Heeh. Dunia kuwi ning donya ning akhirat maksud iki bagian ning donya lan tekan ning akhirat ngono lho. Lah kok kok dengah iki kiai iki kok dhewe ne ya? Piye? Dongok ning anten aku iki dadi sakinah mawaddah warahmah ndang innalillahi. Ngono iki ning aku. Ala rek kapok bandem sisan ana kyai kaya ngono. Lah aku mulakno gak patek babakan ngaji-ngaji gak patek apal le. Oh alah. Oh lah aku mulakno tak innalillahi kok bae nyengkakne nyawaku bentang bongko ngono aku berarti iki. Ya ora apa-apa timbang urip ngebeng-ngebengi jagat. Alhamdulillah le aku suwane nek sing ngelokne isin aku. Piye? Aku gareng nggo tas ya didilokne. Gareng bengi-bengi nggo tas iki konti to Mas. Alhamdulillah le. Kowe ngerti pasar Bang Jung ringin kowe ngerti ora? Ngerti. Oh, kak apa-apa mundak brambang bawang mundak semedun kok mur susu. Kok susune medem? Sumpah susu pas sing klawer lho. Nang kono. Maksud e iki susu kalengan apa susu botolan? Iki nek ora tak jelasne iki Petro iki akiune rendah. Ansen kok Kang, aku sakjane gandrung karo rondo iki maneh mbah kok. Sing ndi? Ya sing rumangsa rondo ae lah. Iki rondo kok dudu-dudingan mbok kabeh rondo tak pek dhewe lho. Rondo kabeh. Maksude ngene lho lewat iki klawer alhamdulillah maune iki susu kalengan iki regane iki 12.000 nek ekonomi rendah kek gak iso nutut. Saiki dijereng 2.500 pateng klawer dadi sasetan. Oh, maksud e iki ngono kuwi. Sasetan kae. Heeh, alhamdulillah. Niki kasengkuyungku campur sari le. Asmara Laras. Pimpinane Mas Pur. Mas Purwoko Dalang saka Kedungringin. Gak boleh to. Perkara kuwi aku gak wani sing bayar aku kuwi. Lah aku ning kene tertib lah kono ora mungkin bayar aku ning kene iki aku alhamdulillah keterangane ora jelas lho. Nek ngene iki. Engko jarene awake dhewe nang mebolo seniman ki ya sambatan kok ya ndang ngarep-ngarep bayaran. Lah sing gagah sambatan bosok weteng kuno. Wong ado-ado kok kene kok kono. Ya ra ketang dadi ra ora masalah le. Iya. Alhamdulillah iki ngucane puji syukur iki di sembadan itu tamune sing akeh lha kene penyanyi cacah telu le. Cacah telu Kang Mas. Elok. Aku rong kenal sing kula dhewe iki sapa to le? Sing kulon dewi kena gak kleru panjenenganipun Mbak Yu Mariati mije saking tata songko Kedung Ringin ugi ki gawane kendang. Oh alah hutan kuno toh ya nun saya munduk aku nak balik-balik rasa salaman karo nganten rasa ngopo cukup tunggu bae lah kok iso lah ya aku ngeri kancane mau searah gagas duit gak nak wis bola-bola semoroki wis gak aku nak nun saya munduk nasing tengah ki urus aku iki gue wiki tak cepai 1 juta kak gue ika. Nggih. Lah yo 1 juta iki maksude sak ndase iki lho, Nduk. Kok sak ndase to, Kang? Maneman kok. Ya maksude tak ragati alhamdulillah, kowe ngerti apa ora? Piye? Ika jaman secilikane yo, ya. Kaya ngopo? Lah lah kowe ngerti. Jaman ijek udan-udan iki udo-udo truk dalan. Berarti kowe wis tau ora? Atro ora aku yo cilik kok. Lah aku dhisik sing aku gak kuat. Lah kok gak kuat? Ya biasa wae nek saiki dijal ngono kuwi arit iki lho totoe. Gua pada aneh, dulu ada ngatek ika. Ngatek dulu. Ngatek dulu bang Ayub lah. Yuh, penyanyi kondang si kelim lekat apa yang ngono? Kau yang ngono kau jopok kenah nih tokan. Lah lah. Malam orang.
Terus oh alah ora mlempekne bengkah dhuwur kuwi. Kuwi dudu dudu sikil. Lah apa tracak? Kok tracak to, Kang? Apa tokor? Sing mletek sing ngendi? Sing mletek sing ndi? Demoa sing nggih ngendi? Demoa. Sing mletek nggih ngendi? Jabang bayi. Ora mlethek ning bengkah. Oh, maksudnya oh, gak mlethek ning bengkah. Sing bengkah sing nggih ngendi? Mati cedhak. Iya. Ah, ya aren ku aku asih aren. Wis, Truk. Piye, Kang? Sunat gedhe golek dhewe. Aku gong gedhe ya, Kang. Wis, sunat rong patek garing. Golek sik wis cedhak-cedhak iki sik. Ya, Kang, tak ben garing sik. Lah ya. Tak golekane iki mesti wonge ayo. Ndi lek ana. Iki lho. Matane wi lho iki nang kene. Matur nuwun. Pisan iki lho di mata-matane penyanyi. Ora apa-apa mbiyak kene. Biasane dipecek-pecekne lho. Berarti rong jero. Nek jare garing anune kira ngono kae. Ayo sing matane kira kan kene. Lha nek aku bahagia nduk, mataku kira ki malah roko iki blundus gak apa-apa. Sumpah tenan. Lah ning aretmu kok sengkleh ngene iki prae pethuk kancane. Lah sengkleh nak kok arep delok madhep parana. Madhep rene. Ya arit, arit. Iki ana ika cuboke merangsang percaya apa ora ngadeg dhewe iki lho. Iya. Damangi nak kok mburi mesti ngadeg. Oh ya elok ya. Nak kok ngarepe mesti blengker-blengker kok arep. Kok ngarep. Percaya ora? Nyenggol tenan lho. Ora nyenggol apa-apa wis pupak iki kok. Kok ya wis pupak ki apane to, Kang? Ning tenan lho. Piye? Ika iki aku iki nak dina iki rada tertib. Kok iso? Merga niki rada bakoh. Ini tanggal piro? Tanggal 12 to. Tanggal 12. Kuwi deres-deres e. Wis rampung ya. Kok deres-deres e? Wis rampung. Lah ndek iki mau duduh nek aku mau nukokne aku kae. Apa? Ndek iki nek wis wayah kae. Kae roti bakar dipangan yo. Lah jare Mas engko seminggu jomok-demok nggih aku ngono. Lah kok wis garing iki kae? Wis. Ya ndang ngombe ki ranti. Kok teko Kiranti to, Kang? Lek pendang yes, apane? Kuwi lho. Oh iya, sebentar. Iki enak apane to, Mas? Rambut. Rambut iki lho. Rambut iki. Iki sing ngomong sing tertib. Iki ana rambute yo, Kang. Ning mikir rondo mati mau. Iki mbote teko ngendi-ngendi iki mau karo sapa? Karo rondo ngendi? Kowe iki omongan sing tertib. Lah iki lho rambut tok kaya ngene. Lah lem, ayo nek mbene ra bedhe telakmu yo. Masyaallah. Lah wong ngomong rapi ya mbot. Semuanya kono kok eh. Ah wong iki pas rame iki mikir rondo mati dadine kari mbot eta. Oh lah kok medeni men iki kok yo omongan sing tertib. Saiki kok lemu men to, Mas? Iya, alhamdulillah. Sak suwene kemok dongakne saiki liver busung nduk aku. Liver busung. Lah ya yang ini gendiri mah. Wih kaya jongolok jelas marahnya merangsang yuk. Iki wis di USG kembar siam sini. Oh kembar siam. Iki kuburan kire. Kubur siam iya wong iki udunan kok. Kok ya meh kuburan kire. Kuburan kire. Berarti nak kire sing tak nyangi berarti ya kire nih. Sing pok nyangi kuwi. Sopo sing pok nyangi? Lah kaya kerasa ngaku pura kok. Ora. Wong mau bisa dia nyandukku kari ini kamar loh. Kayak kasih to masa to. Mantuku ya. Lah untukku kari ini kono ijek to. Kang gareng ki yo ora cetha kok. Tenan lho aku ki ndek miliki nek biasane karo Ika ki nek malam. Malam pertama Mbak Yu nganten ki biasane lak romantis sip ngono. Lah aku karo ki pas teng kreneng kabeh lho. Lah kok iso? Lah cuwoko tu untuku keri ning kono siji yo. Dadi nek keri nang kene jenengan sing nyokot. Yo ya umpama ya tak cokot ya ora apa-apa keri ning kono ge kenang-kenangan ya nduk. Ora masalah. Nek kene untune malah penak. Saiki awake iki bareng tak pijeti otote kono sing mrongkol ototku sing ngono iki. Otot ngendi to, Kang? Otote kene sing kepiye malah ototku sing mrongkol. Nenek adine iki aja muni. Wah, adine goblok. Ane panganan ki tok nih wae. Aku ki gak tegel kok, Kang. Kita e gak duwe adimu kuwi kok. Aku ki kelingang sing ning omah terus. Ya ya. Jenenge aku ki tunggal kandung ning beda. Beda. Bedane apa? Mungkin celutak ning nek aku ora ora to. Celutak gak ndelok. Lah ya wong nyucuk segenan-genan ya anake tracek segenan-genan. Lah masmu enek rupane lah kowe gak enek rupane. Aku kok gak ana rupane aja. Berarti iki cat katon cat ora tunggale dimamit iki lho. Kok cocok to? Cocok. Cat katon cat ora. Cat katon. Oh, cat katon cat. Berarti tunggale dimamit, dubes. Demit. Dileh to. Demit. Nyuwun aku dimamit iki ngono jenenge. Nggih. Nek tenan te, Truk. Piye, Kang? Saiki alhamdulillah Ika iki nyanyine sukses, saiki tumpakane iki sing mobil merek Mitsubishi Pajero. Kok Mitsubishi Pajero? Sing anyar merek mobil Pajero kuwi lho. Pajero.
Lah ngono aku Pajero mbok tepok cetek mbok Pajero jeneng marke ya Pajero mak les ngono nak aku kok goblok. Wah, ya gak cetok kan bareng. Ya tenan tunggale Petro alhamdulillah iki saiki duwe speed motor. Iki speed motor. Suzuki Ternoda kuwi lho, Dok. Kok Ternoda? Apa kae lho? Tornado. Tornado ki nang jenden nang dealer nak ditumpake ora ya Ternoda. Kuwi ra penyanyi. Lah wingi kuwi sepeda numpaki termeteng-meteng barang lho. Suzuki iki kae. Termeteng-meteng dingah opo. Iku saya tak petel Kang ning kono macam-macam. Pur iki aku awake guyone pun yo ndungu ya. Apa-apa kira wis bangeten kok piye to Kang? Jare balak. Kuwi ya karan ngono lho karan. Kuwi karane yo. Oh yo. Berarti kupinge jek cethok. Ning sosok yo gak ndungu. Lah diomongi angger kreditan rantang tekono. Eh to nopo Pak? Nopo Pak? Heh. Nopo Pak? Ning nak bayaran. Yo cethok. Cethok. Duit saya neh. Jane lek piye Kang pari suka lek iki mbake ka ditanjakne ditanjakne dijumbo kare swasana kale swasana oke makarya sinareng e Kanada sound system saking ledhok kagunganipun Mbah Wari oke dipun Kang Mas bengi iki sing ngrungokne ora nang kene mawon di radio penang. Di radio Asmara radio kondang Asmara FM Mas Sultar saking Bendo Bangdean Jati oke awake dhewe iki mesti sesuk munggah ning YouTube sesuk mlebu ning YouTube karo video syuting Deni sesuk mlebu ning YouTube berarti awake YouTube YouTube bakul tepo kok ke YouTube. Nah, aku ngomongin YouTube tuh gak lesek bukan barang lo. Orang sek bukan, Facebook bukan. Facebook bukan, aku sek bukan. Mengko nek rese-rese tak kanda nek Pak Kapsul sek no. Heh, iki yo mulai racet kono awakmu. Kowe iki Pak Kapsul sek. Berarti Pak Kapsul sek tuh gak le Pak Solusi barangku ya. Nah, kowe apa ta jenenge? Lha iki Pak Kapolsek ngono kok. Ande kowe nek Kapsul sek kok ya. Lah iki yo duwe nek Kapolsek iki kemendane sektori Kapolsek. Lah nek kemendane Ramil kan dan Ramil. Lah nek kemendan cucuk niku apa kah? Dancuk. Dancuk. Pas dancuk. Iki kita iki padha lorone sesuk suntik nang suket Mas ya. Hah? Kok suket Mas iki yo penyanyiku yo ora mulai edan iki. Iku penyanyi sesuk nang kadhewe tapuk tenan. Iya nek suntik nang suket Mas. Lah aku iki gumun lho. Aku kuwi carane suntik iki ampre iki ngerti ora, Truk? Piye, Kang? Mau dadi beda awake dhewe iki ya kudu ngerti babakan suntik. Kowe ngerti loro-loro ya kudu ngerti. Lah nyuntik iki kaki gampang. Piye? Umpama garek delok larane. Nak larane. Larane iki ringan apa berat? Nak ringan. Ringan nyuntik karo ngadeg. Lho kok iso? Iso. Benar. Karo ngadeg. Lah nak berat? Nak berat garek empuk cubles. Kowe iki sembrono. Iki apa to, Kang? Bidan iki ngene iki perawat iki ngene nak lorone ringan karo ngadeg iso. Karo ngadeg. Oh, pangane karo ngadeg ngene iki blus. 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 Lah nak berat? Berat. Rumahne gayake empuk cubles. Kayak yo ora cetho kok, Kang. Ora cetho piye aku tau ngono, bareng tak cubles aku sesuk dipolo pake lho. Lah yo iya. Wong cubles asae. Terus melu pasal perlindungan anak. Aku 15 tahun di penjara. Wah, syukur. Mari aku nek men kecek perawan kok, Mas. Perawan apa? Nyatane saiki ya, Truk. Piye, Kang? Ika iki ngomong perawan iki awake dhewe iki mustahil. Ya mustahil. Lah nyatane perawan iki ngetes iki gampang lho. Piye? Kayak kolah banyu kebaki. Nek dicemplungne banyu gak obah, gak blukutuk iki genah perahu. Lah ika cemplungne blukutuk kok. Masuk perawan. Berarti wis mbrubus ngono, Kang. Lah wis gosok kuwi. Ora. Ya ampun fitnah wah, itu. Lah nek genah nek banyu anteng gak nek lho kono genah perawan jek buntet. Lah kae wektu kae ambekan kok no, ya. Ambekan apa takdir wis brojol kok. Iki apa? Lagu Nduk. Lagu. Lagu napa Kang Mas? Suarane kaki jenenge. Kandane suaraku sesuai. Aku ngerti suaramu apik iki ngerti. Kok iso Mas? Dise jaman iki demen ning jero weteng. Piye? Sosok dikirim mimik pake. Oh iya bener. Kirim mimik. Kirim mimik pake jaman ini saya weteng tak telok tiliki anakku iki kirim mimik karo didoni. Cuk. Ya. Kok didoni barang? Mbak kok ana pakmu ora ngerti aku. Oh berarti ra iku kupake didoni pakku ya. Aku balik jagong ndelok anakku sing ning jero weteng koyo kirim mimik klebone bledeng idoni. Cuk. Gilani mulane metu iki yo kowe iki gendah hidup kok lahir yo ben ning kan suarane apik to Mas nyatane yo piyayine sing bodho suaramu memang sae
tur apik saepekli saepekli kok ngono kan apa kuwi sae apik sekali. Oh alah berarti tegal epek ngethok li kuwi ya. Iya lha kok pek tengok li iki apa apik banget masuk sekali kuwi lho. Oh, adimu kuwi goblok banget ya. Aku kuwi goblok kok ancen takoni. Lah ya mulane sekolah ro masuk ning nak pinter kabeh kok ya dadi lucu. Oh sijinya gak bareng saru lho ora kena iki apik artine iki gak saru kabeh iki ningkat sing swasana. Lalu apa nggih? Heh apa lu apa lu apa lucu toh lucu. Namun ini salah kok lah piye liyane kok salah lah aku ngomong mau ngono kuwi lambene sing bleset lucu diganti oh awas ganti oh tak cek ndasmu kuwi mung kulinane sing tipung kae kuwi lah ketipung karo apa-apa wong ndepen kae ketipu ki biasane nak piantun mriki nggih nak sunan yang dotel lek cokotne kirik lho mulane gawer-gawer nyanyi ini gak ana liya apa saksune bar tanggapan iki bukane tambah tuku sepeda motor pak apa ki ora Sri Uning sawahe gadhe terus buteng kuwi heeh kuwi cita-citane gak keturutan ngono kuwi ketok iki ya rondok sulaya nggih alkali yen anjane penyanyi kan ayo nduk tanjane penyanyi saka Hong Kong kok Hong Kong kok rambut abang kaya londo kelaper ya ben ya iki bare entuk surat izin kok ya iya wis sah lho sah alhamdulillah oh berarti sudah sah ndak mengok-mengok neh nduk mengok neh oh piye kang mbok modar lagi ngerti pisan iki aku piye berarti wong wedok iki nak nganggap wong wedok tengah anake nili-nili kuwi wis suwe. Lah wis kuwi apa nyatane nggone mbokku ge tak delok gak arek nile bae gak ndek telak to. Kowe ndek telak ka? Lah aku ngendi-ngendi anek telake kok. Ora ngene ora percaya gunamu gede banget kok. Atake amandel. Ora. Aku samar ora. Iki apa to Kang? Kang iki nanjane ka. Aku iki. Nen aja mbok kirim mimik. Lah ya karo ngidoni wingi ge marai. Yo iki karece rada galak, Truk. Piye Kang? Iki rantene jek kebak no. Rantene saya kebak. Iki nggo goyang. Iki kok rantene. Nenek goyangmu koyo apa, Kang? Gelokan dimu mosok nduluke ngendi-ngendi. Piye? Iki rantene kok klewer. Kuwi iki gak kuwi kok anu lho nduk maksud. Ayo demok, nekno. Demok gak, Co? Ya engko pisan awake demok sesuk mlebu patroli. Kuwi kloe. Gak nakno gak wani aku. Dadi coloke syuting sesuk dilebokne YouTube, mlebu kae selandaan. Mlebu kasus pasal 36. Tanganmu diketok. Pasal 36. Apa iki pasal 36? Jangkrik Petruk gak akeh. Iya. Akehku sing siji lang ya Kang. Pengen ngerti ora Kang? Iya. Jenenge akeh-akeh Petruk gak ngerti. Gak ngerti ta, Tru? Ora ngerti. Iki apa? Iki akeh mata kecubung. Heeh. Lah iki mata Sulaiman dulu akehmu. Matamu. Kok matamu to, Kang? Maksudnya mata mutiara. Oh, ono mata mutiara. Gak ngerti ya. Ngerti to. Lah kok matamu tak kira nak yo misuhi aku. Ya urung rampung mata mutiara. Sing sitok mbuh jek ning penggadian. Iki ketok. Mau enek wong kek ibir ki akeh pijilo. Iki ketoke yoga-yoga penyanyi. Iki do seneng. Piye? Bengi iki do seneng. Masalahe? Bar sesuk bongko kabeh. Mergo suraya kan. Sura. Ora sang aran yoga sampeyan yo yo. Eh nuwun sewu gareng ngece kowe. Gareng sambene pegawe bank nduk. Kowe bank opo? Kowe bank jo ngemis. Padakne nek ya nggo ngopeni aku kok yo mah. Iya. Oh iya ya iya alhamdulillah. Iki penyanyi nak kita aja gelangi komplit sik ngene iki. Sesuk no gelangi ngene iki. Kempet ngene iki. Mergo ning gadian. Ning gadian ra gablek apa-apa. Nyarutang yes, barang. Iya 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 iya. Kang, iki nanjane lagu. Nanjane Mbak Ika saking Mbak Boyo pengusaha boto. Nggih. Kowe kok ngerti nek aku gaweanku ngetik nang omah, Mas? Ya alhamdulillah saiki liyane ning badhe penyanyi saiki pegawe kantor pos. Kok kantor... ngerti gayane ngerti ora? Apa? Nyetempeli. Lah iya nyetempeli. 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 Lah iya kok nyetempeli to? Kae lho sing stempel. Lah ya sing nyet nak wonge nak stempel kan barange nak wong sing gayane nyetempel ya nyetempel. Stempel iki. Lah iya. Aja ngono to Kang kok tak rungok-rungokne gak penak. Lah kan jenenge apa to? Ya tukang stempel ngene lho. Lah nek ngono aku disikin nyetempeli ngono ae kok. Oh gak penak buta. Ngetok. Oh ya wis ngono sing apik ngetok. Tak tok, Nduk. Leru. Kok tak tok, Nduk? Tak
Ora aku tertip. Keprok dhewe Kang Lengko. Lah Ika iki saiki alkan. Ono adine barang kok ya diware adine, Kang Ika kandha tatone cap tremos. Tato kok cap tremos? Gambar tremos ning mburi ana. Ndi to, Mas? Wah, iki aja antuk rene. Ambune ketok e wandone ambune wangi adoh-adoh ambune kok remason. Mau keroan kan? Mau keroan yo. Keroan apa tadi nemahi buruk kerok lho sampeyan. Yoke. Nyanyi dok, nyanyi ya. Senenganmu kaya mas. Gubuk asmoro. Hotel kerusak, kerusak bayanan. Hotel kerusak bayanan. Biasane kulinane kene hotel kerusak. Honoran nang bayanan nang diadung yo. Karo ikayuan. Oh enggak. Berarti nak wis ngerti kabeh kulinane. Maksudnya kene ngunangi aku ning dadung ae. Ya yo. Gubuk asmoro sang asmoro laras are Mbak Ika koyo-koyo. Asik. Bukae pian tako lara ning cekak lebak tulisan warna abang wis ora prawan buka enyi kembali nganti besok ora bakal lali buka eka bak cerita di tengah wengi nganti kakak terima Kang Kareng Nun ini tak bayar ya kasih bayaran bayar no iya ngelali biasanya gak ngguang muka aku Melayu aku tetap tak sawer kan iya ya kudu di sawer toh Kang kecepatnya yung sawer langsung 200 200 biaya toh 50 no Kang itu sih goblok kabeh 200 kok ngomong 50 cek kok sih iki bro 5 iki bro 50 50 50 100 iki bro 50 50 100 200 ya iya 200 kaya bener kah 200 oke sekolah sing mletik ngono sing goblok aku karo kowe pok ngono to kah alah gak apa-apa lah kowe goblok utek jek kene coloki piye piye kowe kene ya pripatmu iki coloki Gusti Allah 50.000 karo 50.000 bro 100 100 50.000 karo 50.000 100 100 karo 100 200 ya 200 oh manggone kono kuwi to 200 ya Mas waduh 50.000 manggone nang koperasi kok koperasi to Kang lek iki jenenge ra koperasi apa koper iki apa ada heeh asi iki apa asi susu lek yo manggone karo susu ngono lho wah jenenge koperasi oh jenenge koperasi ku kono kuwi to lagi ngerti Kang mbok menawa kok manak lah kok manak ora ora dianake kok manak ya mbok menawa 200.000 iki ngiwoteng tambah gedhe yo kok tambahi ya Mas Petro piye Kang golek endok Jawa Petro ngonae kaya birai to Kang golek endok Jawa lah aku ki sensitif lho karo Kang kuwi oh alah kowe ki sok-sok ngono aku meneng wae dikit-dikit iso mateng ngono lho. Apane to Kang Kang? Abune tak goleki semeng uto Rene kari sak tegesan. Lah kek tak busuke Rene kowe. Oh, alah. Lah mung goleki umur cacing ngene kek tak busuke. Oh, goleki Rene. Yo gak sida. Kowe iki kurang waspada ora aku. Yo gak. Yo yo. Iki jero sepeda anu apa Kang? Sepeda motor GL Pro iki. Lah kok iso? Yo genjot langsung protol tenan. Genjot langsung protol. Elok lho. Ayo dimasukin lagi sayang. Heh. Sing gak duit aku ngono sayang.
ora kena. Ora trimo. Kono rangka apa-apa ya? Piye sayang? Lah. Ngono ya cemburu kok ya. Ya cemburu. Sik aku ngono idu karo sedak kowe. Gak kuat. Ngono nek kloloten mik lho. Kloloten apa ndelok koperasi wingkel lho marai. Nek mau ora? Mbayangne Kang. Aku mataku kira alhamdulillah malah cetha. Aku ki yo mbayangne. Yo mbayangne. Apa ngarah entek? Lah apa entek? Kowe kok tayangi metu kabeh lho. Iki mes wis ora dinggo lho. Neng aku gak pati gedhe mbok tak golek ning ngono kuwi yo Kang bintang gedhe. Ora, kowe iki rasah ngene iki digolek ning ngono kuwi. Lah golek napa Kang? Iki cukup kae lho digolekne ke londo sing cenceman kae ula. Modar Kang aku engko. Iki kok gak arep diprawanan dinmu kuwi. Petro. Iya Kang. Iki mepet aku. Lho wong. Maaf Kak. Maaf Mas sengaja. Gak sengaja apa tadi kiring. Lah koyo suwe-suwe koyo lali rasane. Eh tadi masukin. Aku lali gerakane lho Mas. Alah gerakane yo ngono kae. Ngono kae. Angger gayake mbok cubles wis. Ayo lebokne. Catetan sajroning ati. Saat antuk. Ya ya. Saya mengerti. Kowe dadi karo mergo laranganku bukasmara sinarang asmara lara campur sari ugi kanada radio sonten asmara FM radio dan video sonten yo aku kelingan ku bukae biyen tak go olara ning cagak kebak to olisan warno abang tondo iseng prawan kowe iki ngerti pura to, Tru? Piye, Kang? Lah ketok iki tetep lak geget ngene. Heeh. Kowe ngerti pura kebiasaane, Kang, ngerti pura? Piye biasa? Angger ngene mesti ngentut. Apali. Ora ya. Lah apa wong tak ngene, Pak? Tit, ngono kok. Eh, lek kowe kebanteren kok. Banteren piye tak dhewe iki narangkepane dibakoi aja ngono kuwi. Lah aku lali garangkepan. Lah rak mulane to marai ngunggu-ngunggu to. Oh alah kok Kang, Kang. Ngono ra ya mbok pangan to, Mas? Ora, aku ora kere kok. Aku mangan kuwi nek kudu mendem, nek gak mendem gak doyan. Ora kalu ya, Kang. Oh iya, wajar. Ora. Ora piye? Nek mendem turu nglipus ora tangi-tangi. Lah nek rasak mau bujuk banyu. Ngerti ngono kok. Ya welut. Dut. Piye, Kang? Meneng oh. Bareng ngono kuwi kaya nganten dicontro apik tenan. Piye contone? Lah iki umpama manten sing putri berarti kembang gondo harum. Genah ya bener. Ya ayo. Wah, bareng Petruk sing lanang nganten lanang kaya sembukan mumbruk. Kok kaya sembukan to, Kang? Ambune kok karo aku dak siyo men. Ya ra siyo kabeh iki kasunyatan lah kedadean le ya ngono. Iki ya kowe iki harus sadar diri lan ukur diri. Kok ya kudu ngono ya, Kang. Iya, nek ya tak syukuri kok, Kang. Ya kowe iki awuku, awune tuwek aku nang. Ya bener, Kang. Ora kualat ya. Biasane iki bagus adine kok bagus mase ya. Ya domong ya Mas Mumi. Eh, teko lho, Mas. Eh, mboten dhewe. Alhamdulillah. Kowe mang niki masa pertumbuhan nang sukane. Kok masa pertumbuhan? Iki rezeki ya. Rezeki ditampani. Ayo dombe waloro, Kang. Aku ngombene gak ngono, aku wis mari kok.
Ndang to. Ndek jombe sik, Truk. Nah. Jombe. Ayo, Truk, turuk. Eh. Sopo? Oh, Petro. Kowe iki nek omongan nuwun sewu. Telake cepet. Telake cepet. Eh, jenenge ganti to. Es, Truk. Heeh, es teh, Kang. Iki kaya icat sriam ke to iki? Iya. Aja mau tunggu Mas gelas engko tak balik nih. Gelasnya salah kanggo. Eh, gelasnya kayak nose Truk. Aku keri wae. Kowe kok tunggu ni kebaki mawut aku nih. Tirta meneng pangundake ngelu, Truk. Ayo aja mutah. Ayo ndak. Ayo. Ayo, ayo. Kowe kok aku sayahine iki menake sekrat wis ana, Kang. Lah kowe iki nyatrage ning krak lho. Kok ning krat to? Ning krak gak ning krat. Nengkrat, nengkrat iya tunggalnya kuwi iya kamu dan nama asmu soalnya ini nengkrat. Oh ngono maksudnya nengkratan pi to? Yo kan yo gak to? Beda, nun saya ya Truk iya Kang garengki alhamdulillah setahun ngarekan arek ibadah ngulon apa hubungannya? Yo nun saya wane Mbah Kiai ke jauhi barangan yang tidak enak lho ki enak udah adoi pi ya ya wah tak kira nak yo tenan jibak emosono yo kabinnya lah barang enak kok didoi wah suwon Mas. Oh, suwun. Mangke meleh nggih. Nggih. Truk, Truk. Piye, Kang? Bar ngombe mataku bawur iki. Iki pira, Kang? Lah kuwi papatno. Loro. Waduh. Ikam brenjule nek 6. Malah gak cetho. Lah brenjul malah 6 sak menembane. Endi to, Mas? Sing ora. Oh, loro, Ding. Loro dadi daging. Papat cetho. Alah sing mbok golek ya kuwi. Bintangnya ya Kang gendenge ya. Nek mbok ganduli. Iki Mas Pur wayahe ndungu ya. Mas Pur wayahe ndungu. Ora ngerti. Lah ya gak ndungu. Muga-muga gak ndungu. Amin. Kok ya amin toh? Eh, petuk kang bisa iki garap jak mau barang kene. Wong kok barang kene. Aja. Ayo sih dadi tutup ora. Tutup ya Kang. Eh, tutup. Sing gara saya iki. Kok tetep lek. Ditutup lagune. Oh, lagu toh. Kok lerekan. Oh. Yo, mesum. Heh? Orang nesu aku. Nesu. Oh, ini bakso. Iya, ini bakso. Ini bakso. Iya. Ayo tutup ya. Catetan sajroning ati datan luntur saya merapi aku kowe tadi karo iya kan? Ika itu penyanyi kondang loh. Apa? Bentar mana sih? Apa tuh? Penyanyi kok jonggilan nih ngunuh kue. Wong kue ngandung malah kayak cercak ini gede nih. Nak nurang ke pasti bakal malah jebok meringkil ini kira masamu. Mengkelang ke ya? Iya. Kue mau gue namu. Gue namu pilih yang pengen mah. Plok ngono kok. Ora. Nih gue naku ira mungkin loro yang pikulane kok. Ayo Tili. Kok loro yang pikulane? Tak gendane. Apa? Loro enek pikulane apa? Kuwi lho. Heh, mringkil mikir. Enggak ora mringkil nggo namu ya engko tilih garis sisi apa loro? Wis loro genah kok. Ora. Pikulane yang tengah kok. Engko namu ciri-ciri kaya ndek gemak ya. Heeh. Wis saiki nggone mak erot gede kok. Ora loro ya, sitok mung mulane gak kelbu korban. Oh. Iki padane sangklir ngono aku. Iya. Aja mbok genane. Aja mbok genane ngono kuwi. Mau garis sisi glindeng siji. Sangklir. Sangkler nyatane anak karo Eka lho alhamdulillah aku karo Eka dhewe anak nang ndase alhamdulillah. Ku anak ra nang ndase to Kang. Nek ra nang ndase bangga. Ya ya bangga wong timbang kowe. Ya aku ngopo? Wis ra ana papane. Wong edian. Wis Dok. Aku wis ya Mas. Alah. Ah. Ah. Ojo ae malah keronto-ronto. Lah wis ana nek wis ya ngono wis. Aku iso ditani wong akeh kalo. Eh, nek jare nek penak kon meneng ae ya isore ya mau ngono kuwi. Ya oh yes oh no ngono kalo maksud e. Apa to Kang? Maksud e ya antarane seneng lan ora seneng nak seneng iku oh yes nek ora seneng ora akeh. Lah ya jenenge wong ngendika ki kudu tek genahne to Kang. Ya kabeh iki. Rama, heeh. Aku sumuk lapi Mas. Heh, sumuk. Ayo king lapi lho wong Petro. Karene kan aja pengen Truk mbakan. Lambune koyo ngene to Truk. Ya, lah ki wong wedok iki mambu jajan pasar mbahmu. Gila nemen. Wong ki sing tertip ora wi mau tipetmu ke. Nak niku mbok nggo minyak wangi.
Tukane. Roll on kae api. Roll on kerek sona. Lah manggon ning kene yo kene kok. Gusti. Roll on manggon ning dinti yo bunder. Mbahmu. Lah kok iso roll on bunder to, Kang? Bunder sadu nyerunyer manggon sak gon-gon. Oh ya wis. Manggon go nyelempit-nyelempit penak kok. Lho udelmu kok bodong jebule? Eh, bodong? Eh, panunan. Ih. Eh, kok gila ndok tanganmu. Astagfirullah Petruk. Piye, Kang? Lah nek tangan bar ndek delok-delok ndok pitik dadi resiki kaya ngene, malah ijo-ijo kabeh. Ki mau bar gua perlu yo, Mas. Lah iya kok ndelok ndok pitik wingi to? Ora. Pitik ndok purung ge diduleng lah kok malah metu ijo-ijo kaya ngene kabeh. Gila ni. Aku ndang ngono. Lenggah. Aku wis yo, Mas. Lah, boyokku lara lho. Aduh. Ayo terus kecek ndase. Iya. Ra betah aku nyawang ngene iki. Sabar, Kang. Iki saka monggo-monggo. Iya, iya. Saka Magelang. Magelang kuwi. Dimek-mek pegelilang kuwi lho. Ah, ya alhamdulillah. Penyanyi kok jane lho. Nak sing boseke saka Cirebon. Sing ndi? Ke bose. Cirebon. Suka nginceri babon. Tunggale Petro. Nek aku ora. Alhamdulillah. Eh. Iki penyanyine telu, Kang. Telu. Tekoneh, Kang, matur suwun. Tak wakil ke Mas. Sik, aja maedak kabelik. Eh! Sikilmu kuwi lho. Sikilmu. Menang kok. Ora gak ngerti sikil. Tokormu lho. Kang, Nun. Iki ki Mas Agung kok ya opo tokor-tokor. Alhamdulillah Mas Agung, iki suwandene yang regi sasana alhamdulillah. Matur nuwun ge Mas Agung. Nggih. Engko tambene kare dhewe. Gelasmu sitok kekne, Kang. Wis aku ora betah Mas omahku adoh. Nggih. Lho saya mau omah kula alhamdulillah sini ki pucuk Gunung Lawu sing ngilen ngilen ngaler melih sini cedak kok aku adoh-adoh to Kang. Lah ya pucuk kok ndak pucuk Gunung Lawu ngaler Gunung Lawu ngetan Magetan meneh ngalor sini regak Solo sisan bablas ngulon Yogja engko bali rene neh ngono nek Yogja Solo ku dareki Kiai Slamet dareki kebo kok iki kok iya padane sedelongkas dikirapne tanggal 1 ora aku ndek ben tanggal 24 ndek ben. Yeah. Aku dadi uber-uberan. Lah kok iso? Darek sapine ucul. Adi bleh. Wadane. Oh iya nggo korban ya, Kang. Ya mong sayang gak ana jenggote. Ora ana jenggote wae tadi rong poel kok. Wadane. Berarti ki rong poel, Kang. Oh, penyanyi cacah telu siji wis tumandang. Wis ngaturke tek colok kok tengah. Jane lok iki aku nyawer 50-50 kabeh. Iki tanggane gak usah sawer. Ya aja to, Kang, wong kuwi eloke kok. Tanggane iki. Tanggane. Oh ya ngibadah ra apa-apa. Oh gak tanggane to. Gak ki adoh kok. Ya wis kadek sik anu. Heeh. Iki kok 750. Kadek sik. Eh, supa tapi to. Sugeng dalu, Lek. Wah, sugeng dalu alhamdulillah. Petro kuwi cetha apa ora? Piye, Kang? Aku jane karo Genduk Sitok iki jane tunggal kandung. Lah kok iso? Enek tandane. Apa? Apa, Mas? Iki tai lalat ning sarirung. Heeh. Aku telak kucing ning kene. Keke yo ora. Tunggal kandung karo aku. Nggih. Wong lalat karo kucing yo beda to, Kang. Nah piantun iki mun tepang. Heeh. Kenapa wis kenal kabeh? Umpama ora terkali percuma. Eh siki manut ki regenge swasana truk alhamdulillah dalan dalu iki manut kowe nduk wong ayo lagune kula nyumbangkane sesangane karo Asmara Laras. Iya. Pimpinan Aspurwoko alhamdulillah. Apa nduk lagune? Trenyuh ya, Lek. Hah? Trenyuh. Mong sedih men aku ora trenyuh kok. Trenyuh ki pinu dijalen sik to. Ora penak aku ndek trenyuh malah kecet. Alah dijal sik dilit kok entuk ora tuman. Ora tuman aku ndek trenyuh didak-didak ndasku benjot to. Kok iso benjot to, Kang? Lah jare trenyuh didadak wong kan antri ndok bal-balan aku nang arep trenyuh ngene. Lah diyak-iyak ndasku benjot lho. Kok ya kowe sing karo kok Kang. Weku pinuk yakin ngene. Masa?
Aku mau pinuk kaya apa padune iku yo saweran iki. Nggih kono agak nyawa lah aku nek kene gak cetho lho nduk mok jalike basa aku mulai. Gak sah. Aku gak sah. Nggih alhamdulillah yo ngene iki lho Tru. Piye Kang? Dadi penyanyi amal sedekah. Iya. Dadi ora penting. Wonggone bola dhewe kok yo. Bola dhewe. Lah tenan penyanyi iki kudu. Nek kono wis bar yo diwehi. Lah rak digenahne tenan to. Aku kan yo ora cetho meneh. Lah ya padha kerene. Mat, yo sabar le. Wong arep suro kok ndamen. Aku alhamdulillah wis manjrika saken kubengit sendilo sing kula jadi tutup lho ya. Ki arep apa to Kang? Jiko klambiku keri. Oh ya wis nang ngono Kang tak genah. Londre. Ya ya ya. Londre ning ngono iki Kang. Aku ki pikiranku positif Kang. Kowe ki aja pikiranmu aja ngres-ngres ngono. Ya jenenge aku ki lagi dina rong dina iki lagi rapenak awakku Kang. Oh masmu ki kondang le. Piye? Kondang saene. Saene. Kondang amal sedakoe. Ngono Kang. Heeh. Ya. Ya sing siji elek iki mbok lakohane sosok iki. Sing elek iki. Oh berarti ya tekune ya elek to. Ya sosok kadang kala. Nek cedhak ika ya biasane. Biasane. Ayo, Dok. Ternyuh. Tembange apa ternyuh? Wah, sedih banget iki aku. Oh, ternyuh. Oh, iso ternyuh. Asik. Asmara lara sarang mbak sapa, Dok? Kutan sangala amon amar konungmu sing gedhe dawa asa ayo pasuryane semane saya gawe Rino wengi nandang rasa ternyuh kangen iki enggal lanto jampi
Lek. Ya, matur. Lah tenan to. Piye, Kang? Iki bae. Kok mampir ndang to, Lek? Ah, eh, hey. Kowe iki mbok ganti petruk ndelok kedaanan ndelokne apa ora? Dak, kono wis ngerti aku kok. Heh? Mau wae kono nglinding. Oh, alah iki ya ora urung ya tambel neh. Ya ora apa-apa dadi. Ya kudu diratakne to Kang, jenenge arep wong sedekah. Wah, aku wong sedekah dadi dasar yo runti bojo, Nduk. Nah. Aku ki yo cilik, Lek. Iki gak lalalah kok gak percaya. Kok padane nggih, sangonine 200.000. 200.000, Kang. 200 kok bola-bola. Kok 400. Aku milih dhewe. Aku milih dhewe. Kok milih tak kepil wong jerene jero kok kepeng malah mau batang sak asline malah bongkok aku. Tetep nek 50.000 nang Dok. Ikhlas ya, Lek. Oh, ikhlas air batin. Oh ya aja mbrebes kok. Kowe kok cendela sing ngono kowe kok lawang buri. Iya. Ya lawang buri aja lali dibuka saiki aku anggerane. Kang. Ya nek engko bengi gone kalih mu cendela kok kulon kok ya gone Mbak Mar ya sesuk bengi nak ya. Weh aku ki wong sedina wong sekolah kuat kok. Rasa rasa kok padane wong tukang londre kok. Kuku Bima lho Lek. Aku gak Kang. Ika cendela kowe iku lawang buri anggerane. Iku buka ya. Njih Lek. Siap yo. Yo. Sampun. Aja-aja nerjem-nerjem teman-teman. Marek merongga kowe aku lah. Terima kasih. Lah, kaya pin-pin. Memarai haus darah iki aku ni. Sabar, Kang. Ya, cek siji. Cek sitok. Lagi engko tak kek 150 kurang. Lho kok kurang? 145. Kok 150? 5.000. Lah kuwi enek sing gowo, awake sing gowo kuwi kok. Sing gowo kuwi ya? Wah, pengen nek ono jagongan wae mulane gak wani aku tak wae. Heh. Wae ngono. Wah. Iki alah. Apa to Kang? Loh. Oh, alah jagungan karo kancane. Golek kancane. Lah ya jagungan kancane ya ora mungkin nawar to. Lah iki mundi iki medhur iki munggah ya ora mungkin nawar. Tak gak kira apa ngono iki Mame. Yuh, jan penyanyi elok. Gaul. Piye? Apa? Nyeprok. Iki apane to? Meriah, oi. Meriah, oi. Iki nyeproke jagane ya go mburi-mburi iki lho, Mas. Oh, jagane sing mburi-mburi mula nuntutno kabeh. Tokno kabeh, Nduk. Ben mendem kabeh mburi iki. Emoh, Mas, aku rong kabeh. Eh, kok rong kabeh to, Tin? Eh, ora kabeh ini steril. Steril. Lah, aku rong terkekene lho, Mas. Kirene maju Nduk cajur ngene. Ya, aja nyedak aku njaluk ki engko. Oh, lah jare kon nyedak. Lah nyedak ning tengah kene. Oh, ning kene. Iki nek ada dinding pemisah antara kita. Waduh. Kok iso, Mas? Lah, yo ngerti dhewe to. Aku taruh sit sit. Ditepang nih Nduk aspane sinten saking putih loro mau apa teko kene. Ya kok loro to Kang. Ya mbok nek loro penyakit. Ora nang kene nyanyi. Kan sing nyuwuk. Yo ya wis. Nyuwuke 50.000 lho. Tak kira sing nyuntik. Enggak, ya nyuntik ku bagiane Petro aku nyuntik. Wis loro iki sadar sing ngatasi. Tak kira nyuntik kaya ikan. Iki kaki kok do bosok-bosok aku wis. Cuma nih untuk kowe alah wis ora kober. Tambah. Niki MC-ne gak genah iki. Niki. Ah, tenan wae Kang mebet. Niki mangkene niku. Nah, niku mangkene. Sampeyan maca kuwi aku balik terus. Lah kundi. Eh, delok sik. Lah dienek turu. Nggih, heeh. Maca terus. Iki ngono woro-woro, Kang. Nggih. Niki Bapak Supati Bu Sulis. Pak Supati Bu Sulis Rias. Balis Rias. Kepareng badhe kagungan kersa, Kang. Nggih. Benjang wonten cucu kami. Heeh. Nama Aldi Kurniawan pada tanggal 28 Mei. Jorong aku blas kok. Lagi ilang catetane.
Iki ngono Kang, jalane iki yo ngabari woro-woro para tamu. Kasun berkahe ning yo muga-muga ae bolis iki eling karo aku kowe yo Kang. Yo ati timbali Bu Suli. Dene Bu Suli iki karo aku alhamdulillah bolo. Bolo ngono. Mulane yo rarung ra nek keterangane nek. Nggih. Dadi kawuningan. Ra apa-apa yo, Mas. Sececolo engkal mebet woro-woro bilih Bu Suli tanggal nggih. Tanggal 28 bulan 5 2016 Kang, badhe kagungan kersa. Lali pora. Okay. Isi setengah tahun Kas. Yo, ngatur ke apa Yayi? Lewe kita catet tamu liane apa totro iki? Yo, semacam-macam jaluane sing diomah. Oh, lagi sing alhamdulillah iki sak menem biyane, Nduk. Iki lagu siji semuloro ternyugubuk asmoro tresno. Kene papan iki to iki? Ora ono. Kuwi daftare kok sing diomah. Oh, sing diomah mbok menawa nenek anu kene. Iki cenduk mentul pemanikmu fotomu manis esemu cangkir wungu hanem. Cangkir, Kang. Cang. Cengkir. Cangkir apa cengkir? Cengkir. Oh, cengkir. Cangkir iki biasane iki. Pokoke wiji diaturke Kang. Iki apa sena? Wis digoleki sing senenge apa? Oh, manis. Yo. Manis saran Mbak Titin wiji saking Tata Putih, Mbak, ditepung sing. Saking Dawung sampir jos rakin. Oh, lah Dawung antik bayanan. Ya, kurang luwe. Juragane iki. Hah? Oh, juragane bayar Bu kami tuwa. Kamar nomor 9. Eh, apa to Kang? Duit kamar nomor 9 iki. Nggih. Oke, alhamdulillah niki bisa apa guys tuh, oke. Ayo truk ditonjotin niki mangkaten. Ayo Mas. Kinurmatan lah itu. Ayo Kang Mas, manis. Dan manis tambah manis yen ora seneng amis yen mesem manis mungkul madu saya bisa ngerontoke jantungku